kira ini ngendi. Tanggal mana keren. Ju. Jadi orang buri. Paling asma sinten, Mbak? Assalamualaikum. Sampun. Au. Ayo nih kok kurang gede. Ju. Lihatin nama Pak. Pak. Halo. Ojo susu. Halo sing dalu, Pak Dara. Inggih sugeng dalu, Mbak. Kenapa Pak saya? Alhamdulillah menika sae sanget. Panjenengan kados pundi kabar? Alhamdulillah saya. Mau saking nganjuk jam pinten? Saya nganjuk jam 5. Oh, iki jam 5 pagi. Iya jam 5 pagi. Lah dugi mriki jam pinten malah? Dugi mriki jam 9. Oh, alhamdulillah menika kelampahan sowan wonten ing Kabupaten Pekalongan khusus wonten ing Desa Bukor nggih, Mbak. Nggih, Mas Adi nggih, bingah nggih. Bingah sangat nggih mriki. Bingah sangat. Mriki cara mriki nek ngarani apa Mas sedekah bumi niku? Niki sedekah bumi utawi legenonan utawi mertri dusun wonten. Oh, legenonan niku cara. Nek wonten Nganjuk mriko naminipun menapa? Nggih sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Kapitan kan kula. Lah, niku bingah sangat nggih, Mas. Nggih, bingah sangat Mas, wonten mriki ya Allah. Nyatane kula panjenengan sampun sanget awis mancing mboten. Nggih, mboten coba nggih. Mboten kepangget dalu menika joki kula panjenengan niku rioli ya, Mbak Deni. Mriko kanca-kanca madukaran niku kados pundi? Oh, sae sangat Mas, sae sangat. Kanca-kanca tasik enem-enem ya Allah, ya nggone bagus Mas ya Allah. Alhamdulillah. Mus. Iki kon mix wae colokno kon setrum. Masa rombongan kan. Mulane lho Mas, nek tembungan iki sing apik nek kenalan. Sing halus. Iku anak garangan ngondi? Aku juga nangan Napa? Luwak. mergul. Perguli apa? Anak garangan. Terjebak. Ora ngerti kan, ngerti kan? Iya. Mulane takon sing ora ngerti karo sing ngerti. Lha kok ngerti? Yang ngerti lagi mergul. Paling asma sinten, Mbak? Nyapa tangan-tangan senengku? Biar Mbak. Dalamnya pundi? Lah nyapa tangan-tangan aku? Parang mbok parani ya? Apa kemarin aku kowe, ya? Kowe berdua karo aku kowe, ya? Arep seneng karo aku marani rumahku. Tengok jenengku rumah samu. Alah seneng kok kae dadi bojone kok malah pertawuh lho yo pengen aku. Nyata lho Mas Gareng, ana paribasan Desa Mawacara Bumi Mawajiri. Pekalongan kali Jawa Timur pancen benten logatipun Mas. Ngaten iki saka Nganjuk Mas. Saka wongkon Jawi Wetan, Burang Wetan ngoten logatipun benten ngaten. Kula kok anu nganggone basa Madura. Kuwi ben nyambung rek kira-kira. Deremah deh. Remah dasmu kuwi. Bodar. Lah lagi petuk apa ni remak samu. Maksudnya apa kebar? Teman Mas sampean. Kabare ya apik ngapa? Tengok kabare ngapa? Lah ora sedhi wong Madura Mas. Iya. Kok wong Batak iki. Batak pire? Ures kau dah ayo. Ora saya. Malah Batak kedewe. Jare ngondi namanya. Aku aslinya orang Batak, Orang Batak. Asli aku orang Batak. Orang Timur. Ini kawan-kawan beta ini. Kawan beta semua kawan-kawan beta. Terus kamu sama aling-aling Kita ada tiru. Ayo. Tarik aspal sinten, Mbak. Nggih, tetangan nggih. Pepatah mengatakan kemudian lagi tak kenal maka tak sayang maka tak lebih. Aku mau. Orang betul sayang kok bocah ngalami itu ora lebih. Dari sing bocah anakku ya udah loh. Kalau pakai berangan ngono kok Gampang bocah mah dhewe mburi. Namburi oke.
Angan. Ini nang arep kan kan. Oh, dia iki nang arep. Ngobrolnya paling ya penak rek. Heeh. Nggih, Pun. Tapangan riyen nggih. Pangan riye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tetangga Diwano nggih. Dalam Deni nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Matur nuwun nggih. Al-Fatihah. Wong edan. Aja sembrono lho rek. Acara-acara tinggi pun niki proposan. Nggih Mas menika Mbak Deni saking Nganjuk. Menika adi kelas kula riyen SMKI. Niki janipun napa nggih Presiden sampun melalang buana. Nate ndereke Suwargi Abantus wonten Tegal. Nek nderekaken Mas Anom Wijo Kangko, lajeng nderekaken Mas Sigit Arianto. Menika Mas. Tunggale iki mantep Jur Darsono. Komplit. Heeh. Mbak Narto Sabdo. Almarhum Kinto Susmono. Pak Seno. Habis ya Pak Gebluk. Sing diblone mati kabeh. Terus sama kok ngarani aku sing dene Pak Geblok iki maksudnya piye? Abantus Tegal. Abantus. Dalang Seno. Iya. Pak Mantep Sudarsono. Warseno Sleng. Terus Kinata Sedo. Wis wargi kabeh lho kok. Ya berarti aku sing gare patine dalang-dalang kuwi ngono. Karo korban sapa Pak? Ora ya. Iki korban iki kira-kira ki kowe reng. Nek karo dalang-dalang kuwi akeh. Sing urungane iki garing sing bayaran 20 juta ki mahal kamu. Ora gembrungsung tur KTP-ne nyong saumur hidup ora bakal mati nyong. Oke. Dan KTP hilang. Dari KTP hilang. Gawe maneh nang aplikasi nang HP saiki kok. Iya. Produk cerdas. Identitas. Encer mendas. Bar kerokan. Ya kuwi buat ajaran betul buat itu. Nanti Mas Gareng Mbak Deni menika wonten pamundutan lagon kok kata sanget. Kalau mau Pak Lurah ngersakaken lara asmara. Kalih niki wonten yang ngersakaken ninggal katresnan. Dipun aturaken setunggal mboko setunggal kersanipun menika regeng gayeng. Spesial dibukur mriki Mas Gareng nembe pisanan kula ngambah wonten mriki Mas. Muga-muga jodoh Mas. Amin ya rabbal alamin Mas Gareng. Iki langsung mangke. Jenengan sing luwat nanging kok menawa kok tanahe syukur makmur insyaallah kapan tidak tertanggal. Nggih amin ya rabbal alamin Mas Gareng. Pundi rumiyin kira dipun aturaken menika Mbak Deni ninggal kados napa lara asmara. Nih, lara asmara niku menawi enten sing duwe saged. Heeh, napa-napa lara asmara. Piyambak mboten napa-napa Mbak Deni. Biasanya juga kan niku kali niki. Sing pundi? Iki kalau bendono niku lho. Lara asmara nggih, kersanipun menika gayeng regeng Duwe sampe ngangge. mriku mboten apa-apa. Nggih, lara asmara. Ya sing ada sing duwite kok gak Mas gak enak ganti lagi. Macak dulu sama. Macak dulu. Mata-mata macak dulu. Mari. Mari. Iki jajane siden apa gali iki. Waduh wong ditantang. Lah wong kita kok apik-apik kok malah ngono. Gak enak. Ora apa-apa. Ya alon-alon apik-apikan. Heeh. Macak dulu sama. Baca dulu. Iki mata kleting lho iki lho. Ya. Ini ngangge bawa Pak Deni nggih. Nggih. Ya. Jangan ditiru ya Dik ya. Apa? Maksudnya, Bu, jangan ditiru. Apa nih? Lah kok ngene-ngene sama nyepalake barang wani kan aku sampeane. Wani kan aku. Kampok rek. Sama wani kan aku. Dah, wani kan balas, wani dah. Balas. Loh, wani sama aku. Loh, wani sama aku. Alah, Ayo. Kowe wani bales rane ngono rek. Enak. Wani bales rane. ini pas nang penting. Kena batu nih saya kira. Kena batu. Luar biasa weh. Sama yang kurang ngerti kok
tanggaku. Apa? Aku bojo tak telu. Weh, bojone lho, Neng. Kan pada dasar sen pitu kok. Deh, tak telu wis mati kabeh. Saingannya aku gitu. Mangga. Ya ning bawa nggih, menaturaken nggih. Merdeka kemawon bawanipun menapa? Niki pun dipari dadang. Nggih. Didabani, direbabi, Masya. suling, Disulingi. nggih kalih kendang joko. Masya. Saya mau sing badung, Mas. Badung kita. Ya napa? Bawane ya. Langsung masuk ke dalam, Mas ya. Ayo. Oh, ya. Ya. Makin dikit, Pak, Bapak anu Alfian. Juga sama sini. Pak Guru Nobita. Ono bisa. Nganggo kacamata. Sakniki ya? Nggih, sakniki. Ngenteni aku mesti. Waduh, kayak nik. Jadi Pak Matur Suwun kula basane lipo, Pak. Mbak Mas kene nggih. Ya, napa? Oke lo. Mas sing ngendani sapa ora Mas? Gak iso kan mulai ae Mas. Dewa kok ngendani sinden kok ya ora gelem ra ganti candai lho. Mas aku kok mau gede kaya boleh sampean. Ngajak gelem kabeh Mas. Lho. Ayo Mas. Aku mau kok dia. Jelas gak mulai tanggal telu. Ya. Gusti
Jebule gagrang Pasundan mriku Mas Gareng. Luar biasa Mas Gareng. Gus Rifai. Heeh. Kok Gus Rifai lho? Jenenge Gus. Sing ndi Gus Rifai? Sing ndi? Sing ndang Jaipong niku. Oh, sing ndang Jaipong. Aku Mas Rifai. Heeh. Aku ngendangi Mas. Tendangi. Kan nggih loro asmara nggih. Oke, asmara dikasih lagi. Ayo kanca-kanca agenan to. Ayo tarik. Ya yo. ngendang jan templek lho. Sama sini Mas Sini sama. Nah, Gus Rifai itu. Oh Mas Rifai ya. Anakku keberan ya. Iki pengendangnya beda. Itu boyok itu. sing ndi rek? Jahat ini. Sendi. Aku Mas Rifai wae. Ah, saya Rifai. Ojo sing iki, ojo sing iki. Kok belanya apa Mas? Bibi beli. Iki jenenge Pak Izin. Jenenge Mas Faizin. Ya Bapak izin, Bapak izin. Ah. Ya. Ibu lanjut. Aku Yo, apa saya aku
jeng. Iki sekarang ngene-ngene ya kesel loh. Ya pisan bae. Kok nyeri-nyeri ini kan. Jenenge rasa kalau jirate pira-pira kok sampai seperti pisan bae jenenge. Nah, kalau ngedane gak dijogeti kan juga apik to. Lah terus buat-buat macing aku ya kesel kok. Kok pancen seneng jerat-jerat. Ya, lanjut. Lanjut nggih. Lanjut. Aku Iya. Enak tenan Mas. Wes aku wis donya. Aku wis donya Mas. Oh, buat semesek tenan wis donya. Emang gojang kok anake ora obah. Goyang dalam. Apa gojang ora Goyang dalam. Goyang dalam. Wes. Matur nuwun. Matur nuwun Raden. Apa nggih? Nggih. Saniki Mas Gareng wonten pamundutan lakon kula ninggal katresnan Mas. Ninggal katresnan sing nomor 3 saka kene. Nah, sesuai dengan nama dari tokonya Pak Lurah Lestari. Ada bikin cantik. Lestari nggih apa? Ninggal katresnan diaturake Mas Gareng ya. Manten anyar iki Mas. Manten anyar. Heeh. Coba kaya ngopo antarane wis duwe bojo karo nalika isih legan iki ana perbedaane apa ora Mas? Bedane apa? Angel bedane. Heeh. Kudune anggone blumbang kok. Kok iso Mas? Blumbang jane banyu kebel. Heeh. Perawan cembungno paling. Aku udah si perawan. Heeh. Salaman yo. Blumbung. Heeh. Lah nek sinten sing paling pojok ku anu kidul dhewe piye? Cembungke plung. Ngedan. Nggih, Sugeng Dalu Mbak Lestari. Nggih, menika bingasanga dipun timbali wonten ing Bukur Kecamatan Bojon. Antusias warga masyarakat wonten mriki luar biasa Mas Gareng. Alhamdulillah. Piye Mas terkait dengan Kamtibmas kira-kira piye Mas? Kamtibmas. Pas pengumuman Kamtibmas dari kami bahwasanya pastikan rumah Anda dalam keadaan aman. Pintu jendela yang sekiranya belum dikunci monggo diingat-ingat kembali. Lampu penerangan yang sekiranya kurang terpakai untuk hemat energi, hemat biaya, mohon lampu bisa dipadamkan. Kompor gas matikan. Yang bawa sepeda motor pastikan kendaraan Anda diparkirkan yang Anda anggap paling nyaman. Kemudian dikunci ganda 5 menit pisan mandare tiliki. Wis nonton panjang jero piye kok? Rawu jalan kok. Ini kawan kabeh. Ninggal katresnan dipun aturaken nggih. Coba kaya napa? Nggih kanca-kanca pun garap so. Yo. Oh
Aku nyanyi kok kesusahan oh bareng bojo. Tiga bojone dipegat. Kalimat bisa jadi vitamin loh mas. Pireng. Vitamin I. Vitamin I apa nih? Ingin. Oh. Ingin apa? Ah, ditutup aja kayak apa? Ojo lali paman. Alhamdulillah wis diaturake. Ninggal katresnan. Gantos Mas Gareng. Niku lagu sing ijen sampun mangke lagu yang duet Mas. Oh siap. Lagu sing duet. Wonten pamundutan kangen ning ati kalih aja digondeli Mas Gareng. Tak kira lagu ini. Sinden sing badhe ngaturaken nomor kalih saking mriki. Malam ini. Luar biasa Mas Gareng. Halo jenggalu padahal. Nggih, sing dalu. Jenggalu lek gareng. Cinta iki jenenge sinten? Sampeyan asmane sinten? Oh, kenalan iki. Nah, kenalan dhisik. Nah, lek ini lek tadi ini. Ojo kene mau dipotong bisa kenal kok jabro nang kene tenan mau. Nggih benteng tangan ngono lho, nggih ben. Sing tang mriki wis sani, ngoten. Nggih. Perkenalan dia nggih, Bu. Nggih, kula Bapak Ibu. Sik. Berhenti Pak Bu, sorry. Nggih. Nggih, nami kula Hamzah Pak Bu. Oh, Hamzah, Hamzah. Oh, dalam budek dalam sih. Dalam budek jare kula opo kowe iki? Aku grogi iki saking rame ini berdiri grogi kok. Padahal ngapunten. Piye mang. Oh, gare kok budek sih? Kowe ora budek, wong nek cerdas nek ketemu wong ayu kok budek. Arane sapa nempel? Arane sapa? Arane terus turu kok. Tami iki budek kok. Sapi apa ora? Aja kaya ngono ndak wong saiki mau ki tekan kene iku wis apes. Sampeyan mau ning Alfamart ki iso tukaran wong wedok ki Mas. Apa ada? Sampeyan mau tekane telat ngebel karo aku, iso ning Alfamart tukaran ki mau biar wong wedok. Critane piye? Ora terbatas. Regane apa, Reng? Mergo saking segitiga mriko. Segitiga pertelon. Ngantos mobil kuwi. Terus. Saya mobil ini. Napa? Lah terus, Reng. Yo boten terus mulai tekan klinik telat. Yo diaturake milih kangen ning ati apa aja digondeli. Yo. Pak Radi, Mas Roy. Mas Roy pilih apa? Kangen ning ati ya tok. Boleh. Nggih, monggo Mas Roy. Niki kan iki mboten enten asline jenengan, mboten enten Mbak Vita. Sing tak guguri kono kok do santen. Angger iki arep kok mulut iki puasane kok. Ya diaturake kangen ning ati ya Mas Gareng ya. Pak Dublik ampun ngelawak Pak. Lek dajari jugit lek. Boten langsung. Terus kok belakang ngajari kok barang. Kangen ning ati coba kaya apa diaturake Mas Gareng.
Kagem kadang akur alhamdulillah kados sami rawuh. Oh, sami rawuh Mas. Di SWM sedulur wayang maningan. Akur niku napa Pak Hadi? Akur niku napa? Akur niku seni panggung pengantin. Oh nggih. Yo diaturake ya apa kaya ngati sa. Yo. Ampun gugup, nggih. Tarike mboten enten Mbak Novi kok. Kurang golek Mbak Novi ning golek Mbak Leni. Oh, nggih. Oh, biasane kan Mbak Leni nggih. Ya, yang apa? Terima
Ini rasanya Mas Roy. Rasanya rada amis. Sik ta. Ora lho nek gareke ning direng. Malah Gareng pinter. kayaan yo. Bisa. Ah, dilanjut ya. Ya. Matur nuwun. Lagon kangen ning ati wis diaturake. Ah, jan luar biasa lho. Semangat ya Mas Gareng. Nyatane metu kawe tanggal 3. Nanti seperti ini diparingi sehat. Ngesuk pindah ning Brengkolang kajian. Oh iya, berkolang. Bareng Brengkolang kok tanggal 23 ning Worodadi Bandar wayang golek Mas. Oh ya, boleh. Wayang golek. Lah kok tanggal 24 ning Sidoarjo Ndara. Tanggal 25 ning Tombo Batang.